Kaenak ya, So? Kaenak apa? Sementing awak dhewe iki setia nang Mas Robi. Setia ya apa? Apa? Mosok ngene salah, ngono salah. Nyambut gawe ya apa maneh? Gak tau ana benere kok mesti salah. Loh, Loh, Rizky. iki lah. Ris, Heh? Ris, Ris. Wanda. Lah salon. Iki lah Risma. Loh, iki lah nang Ah, mantan wali kota. iku lah Bu Risma. Ris apa? Rizky. Lo Rizky. Sampe ngaku nang kene. Aku biasa mari datang gawe ya saya. Iya, mari nandang gawe Santai. rampung iki mang nang wong loro kene bakas-bakas apa sing sekirane kanggo wong urip. Lho, sampean tetok ndi ae? Sampeyan teko ndi ning kok suwe gak tau kepethuk aku. Iya. Ning omahe Cak hawane koyo ngene. Cak, Apa? aku takon, Apa? gak tau ketemu Mas Robi ta. Kok gak tau ketemu ya apa sih ya bendina kene iki ya nglumpuk. Pendino ya bareng. Ngarobi ku nek gak ana aku mbek Wanto jarene hidup koyoke hampa. Hampa. Nek gak tak gaweno kopi jare gak iso turu. Nek kasure gak tak totono jare gak iso bubuk. Heeh. Tapi lek tajak ketemuan kok jarene ngomong iku repot terus. Ah, loh, mustahil. Wah, mustahil. Ah, mustamun, Mustamun sing ngusung-ngusung iku Pak. mustajab. Mustahil, So. Iya. Mustahil. Sampeyan ngomong ngono iku lho, kok iso lho wong kene bendina ya sing ngladeni aku karo Wanto kok iso ngomong ngono. Justru sampeyan iki lho, biasane mbiyen lak sering-sering kepethuk. Iya. Bukannya dulu kalian berdua ini saling mencintai dan saling melengkapi ya, Kan saya? selalu mesran biyen ya. Apa iku? Mesra. Iya. Sampeyan podo ngono Cak Rasa. Lah iya. Mesra lo pakai ruli ngono be. Sampeyan apa? Anu mari mangan. Apa sampeyan senep ah? So, Kok ono setrume? kok ndret-ndret ngono. Lah So? iya. Makane aku gak tau ketemu karo Robi yo. Iya. Cak mbok aku njaluk tolong po, Cak. Sik ta sampeyan ngomong sing jelas, maksud Iya. sampeyan iki apa? Sampeyan niku kena apa? Nek sekiranya aku iso nulung tak tulung. Apa? Aku iso bantu ya tak bantu. Sampeyan ki sik Joko ta. Aku Joko. Status. Sampeyan yo Joko. Status. Makane tak demono wetengku kok gak ngerti. Apa? Iki oleh-oleh Robi. Loh. Git kapan Robi oleh-oleh weteng iku? Lah iya. Hah? Robi mosok blonjo weteng. Lah iya. Kok sampean niku? Aku iki mbobo. Loh. Makane tak cale jamung iku mbok didengerno sing enak. Sing jelas sampean apa? Aku meteng. So, Telat. telat. Ngono langsung kaget kok iso. Langsung ya. Sampean simet. Teng. Teng. So, jelas mau tengi ya. Jelas mau tengi ya. Lho, nek dituduh, berarti timbangan dituduh aku ya gelem. Duh. Tapi iki dudu aku, gendeng aku. Kon kok gampangan ngono sih, So? Dudu aku. Cak, aku njaluk tolong po, Cak. Tolong apa? Tolong apa? Temokno aku karo Mas Robi. Hubungane sampean karo Mas Robi iki apa? Aku ki lak yo yangi jarine Wanto. Iya. Sampean pacare Mas Robi. Terus apa njaluk dipethukno? Yo tak jawab tanggung jawabe lho. Sampeyan ku yo apa sih? Sampeyan ki wong lanang yo ngerti kudune. So, Tanggung jawab iki maksudnya tanggung jawab apa? Iki lho arek iki lho yo tanggung jawabe. Sampean ngandut, sampean meteng. Masya Allah. Sing berbuat Robi. Robi. Lho. Robi. Wow. Kok enak? Gak ngetani yo. Gak ngetaran. Ya Sawangane apa carane, meneng. Cak? Aku ben iso ketemu ya mbok ditulungi aku. Ngene, Iya. sampean kepingin kepethuk Robi. Yo yo. Tapi nek sampean tak pethukno langsung, wah kok tambah dadi bahaya. Bahaya, So. Dadi masalah kok. Geger geden. Soale arek iki guru ngerti ngono yo. Lah yo, sampean lah kepingin pethuk Robi. Wis sampean nganu karo aku. Sampeyan Engko tak corone ambek Wanto. Yo. Mbok atur. Sepenting sampean lak kepethuk Robi ya. Yo. Lah Robi sok gelem tanggung jawab sih. Ayo nek ngono melu aku. Ayo, So. Tak atur nang kono. Ayo. Aku yo mana, So? Yo ayo.
man arek iku mang. Wis tomus. Gak kena dijarno so. Lah iya, nggonku ngipi wingenane iku wis bener aku. Awakmu ngipi apa? Aku ngipi didilat bekecot. Lho, artine apa iku? Ya iki ketadean koyo ngene iki. Mosok ngipi didilat bekecot. Ah iya. Aku ngene yo ngipi so. Apa? Diuber-uber selekur. Apa? Gorong bayar. Selekur iku apa? Iku lho, Hah? begandul. Lereno kono cuk terus-terusan. Toh, Apa? iki yo apa iki enake? Mangkane iku so. Aku yo berpikir iki yo apa carane, yo apa carane. Mas Robi iki wong terpelajar. Pendidikane dhuwur. Wong intelektual. Kok nek awak dhewe langsung ngomong terus terang, wah dadi gak karu-karuan. Jelas dadi geger geden so. Berhubung kon seniman, aku yo seniman. Terus karepmu awak dhewe kudu yo apa? Dielingno liwat semon. Dielingno liwat semonan. Iya. Parian ngono kuwi. Parian. Aku gak iso parian lho. Ngene. Yo apa? Carane ngene. Yo apa? Engko nek Mas Robi wis nang kene. Yo. Kon kok tak kode. Kodene. Wanto. Iya ngono. Wayahe. Oh. Apa yo lak aku wayahe? Mulai. Nek wis mulai Heeh. langsung parian. Berarti langsung parian. Iya. Pariane piye so? Mas Robi cek ngerti. Disende. Ketadeane karo sapa iki? Si Rizky. Dipariki ngene. Piye pariane? Jare tuku bola. Terus. Lah kok bolae ireng. Artine? Jare sekolah. Lah kok meteng. Iso akon. Jare tuku bola kok Aku ireng. jare tuku bola, jawaben. Kok ireng? Jare sekolah. Kok meteng? Ya. Nek gak nyambung, Nek gak nyambung. cek gak krasa, Kayak maneh? sikat 2 kali. Sikat maneh. Piye iku? Jare tuku doran. Jare tuku doran. Lah kok abot? Lah kok abot? Jare pacaran. Jare pacaran. Lah kok bobot? Lah kok bobot? Ya. Tapi nek jek gak mudeng piye maneh so? Cek gak ngerti maneh. Gak ngerti maneh. Tambahi maneh. Tambahi maneh. Iya. Wah kowe. Lu cek kenceng. Cek kenceng. Piye? Jare tuku nalpot. Jare tuku nalpot. Kok Kok mampir tuku kebab? nah, jare ketoke bobot. Kok gak tanggung jawab? Ya. Iso. Wis iso. Praktek. Ready ya? Wanto. Lapo? Apa so? Lapo so? Mulai. Apa nih? Pariane mau lho. Oh, pariane ya. Mulai. Jare tuku bola. Kok warnane ireng? Jare sekolah. Kok meteng? Kuna. Gak krasa. Gak krasa. Tambahi maneh. Tambahi maneh. Jare tuku doran. Jare tuku doran. Lah kok abot. Kok abot? Nah, jare pacaran. Lah kok bobot? Ya. Ya. Jek gak krungu Nah, maneh. krungu maneh. Tambahi sing telu. Tambahi maneh. Jare tuku nalpot. Kok mampir tuku kebab? Nah, lah ketoke bobot. Lah, kok gak tanggung jawab? Cocok. Yo. Mulai so. Durung. Dorong ta? Engko nek ana areke ae. Nek ono areke. Berarti prakteke iki ono areke. Iya. Toto. Awak dhewe mang latihan. Sa. Durung. Durung. Dorong ta? Durung. Jarno anteng. Sah. Apa? Lapo kon sah? Gak lapo-lapo. Padha. Manto. Lah apa sah? Mulai. Apane sah? Mulai. Apane? Iku mang lho. Apane? Parian mang. Oh, parian. Semonan. Ayo ngomong. Semonan. Ya. Manto. Semonan. Kok semonan? Apa? Mulai kok. Mulai. Iya. So, modele melewe itu so. Tai itu. Kaya yes so. Ganteng so. Tapi yuk. Alah. Pret. Wanto. Apa sah? Mulai. Ayo.
Jare tuku bola. Lah kok ireng. Jare sekolah. Lah kok meteng. So, Apa? gurung anget. Gurung. Durung, so. Tambahi mana, so? Sikat sing kedua. Sikat, so. Sing serius didik. Sing serius sithik. Wanto. Apa, so? Jare tuku doran. Lah kok ireng. Jare pacaran. Lah kok turu bareng. Lu. So, pacaran kok wis turu bareng ya? Lah, pacaran turu bareng, so. Koyoke gak krasa koyo. Koyoke budhek koyoke, so. Sikat sing telu. Sing luwih panas maneh, so. Sikat, so. Wanto. Apa, so? Jare tuku nalpot. Kok mampir tuku kebab? Are wis mbobot. Kok gak tanggung jawab? Kebacut. Nawemen. Iya. Dihohohi hetok. Ganteng rupane. Tapi gak gelem tanggung jawab. Gantengnya ganteng, tapi kok jeliteng. Rupane. Awakmu wong loro iki nyemoni aku. Boten. Awakmu nyemoni aku. Boten. Awakmu nyemoni aku. Boten, Mas. Lah napa kula nyemoni jenengan? Wong kula mek guyonan kok ya. Guyonan. Parian koyo ngono iku mang nyindir aku. Boten. Boten. Wis syukur nek krasa. Yo alhamdulillah nek rumangsa. Sampeyan iki wong loro wis gerang. Hitungane luwih tuwek timbang aku. Aku ndisoran sampeyan umure iki ya jek pira? Jek 20 tahun. Dadak ngomong ambek arek umure 20 tahun. Mek nyindir tok sampeyan isoke. Ngomong langsung apa anane gak iso ta? Ngomong. Ngeten lho, Mas. Sajane niku kaya ngeten. Ning kula niki mboten saged ngeten. Lah mangkane niku, Mas, ngeten lho, Mas. Kono aja mbuleti lek ngomong. Ngomong sing jelas. Pakaian ngeten kon niku. Ngomong oso. Ngeten lho, Mas. Asline ngeten. Dadi masalah niki asline ngeten. Pokoknya nek sampean purun Asline ngeten. Terus no ngeten tak pecat kon kok. Gerang buk. Begini loh, Mas, ceritanya itu. Kan apa itu namanya? Yang jenengnya siapa itu jenengnya? Si sapa? Ngeten Mas, sabar Mas, sabar. Niki wau kula teng embong kali Wanto. Nggih. Kula wau delalan iki kepethuk lare estri. Lah, Paling sampean nggih kenal. bener. Mesti sampean kenal. Wong kula nate semurap sampean iki gandeng renteng kali lare niki kok. Arek wedok sapa? Namine niku Makmud. Kapan aku duwe kanca jenenge Makmud? Makmud kakekmu be. Rizki. Makmud. So, piye? Mulai. Mulai apa? Ngomong. Mas, jenenge niku mulai. Rizki. Yo, Rizki iku, Mas. Kon iki mang petuk ambek Rizky. Petuk, Mas. Dek ngomong ya apa? Petuk mulai. Niki wau kepethuk Rizki. Sing Rizki kula nate semerap. Lah niki kepethuk kali kula larine mular. Nangis larine wau. Pethuk kali kula. Kok iso nangis? Lah niku kula takoni, ning sampean lan apa kok nangis? Tibake kepengin kepethuk sampean. Kepethuk barek aku. Kepengin kepethuk sampean. Iya. Lah kula tak ngerti. Heeh. Lho sampean lapo kok kepengin kepethuk Mas Robi? Ngoten. Nah kok nangis kalian ndodoaken madarane, ndodoaken wetenge. Ngoten lho. So, Apa? mulai ta. Mulai ae. Iki wis ngomong iki. Nggih, Mas, nggih. Saiki arek iki nang ndi?
Lah, ngeten. Ya. Larene niki sanjang kali kula. Nek sakniki niki kondisine niki larene niki pun berbadan duel. Berbadan dua alias simet ngono lho. Mas. Lah arek iku mang wis mulai. Ah, Iya. sempet wau kula unek-unekaken wong wedok kok kaya ngono. Wong durung duwe bojo kok ampun meteng. Lah, Lah ndilalah cerita kali kula kali Wanto. Ternyata sing berbuat niku mboten lintu malih nggih gak iso aku to. nggih. Cerita. Ancene kapak-kapakno aku ambek Rizky iki wis kejeron. Hitungane perasaanku ambek dhek iki wis gak iso dipisahno maneh. Wis jeru ya, Mas. Kapak-kapakno anjene tindakanku kaya ngene mergo aku kepingin buru restu teko wong tuaku. Awakmu ro dhewe bapak kaya ngono. Bener. Aku tetep tanggung jawab Bener. Artine ngeten, berarti sing diaturaken sing diomongno Rizky niki bener nggih Mas nggih. Iso. Leres. Iso. Nek sing berbuat niki sampean. Dadi ngono kelakuanmu, Bri. Seneng kok. Seneng. Ngene. Terus ya napa? Awakmu ana pantese mangkel ambek aku mergo sing ngramut aku. Lho nggih wong sampeyan sing ngomong kula sing ngedusi sampeyan nggih kula, sampe kelakon sampeyan kaya ngeten niki lho. Ya napa, Den? Ya, ngono. Iya. Aku tetep tanggung jawab. Nggih. Cuman Rizky iki nang ndi saiki? Nah, ngeten. Wau kula kuwatir mangke nek Rizky kula pethokaken sampean, mungkin sampean muring-muring sampean kampleng saaken lare niki. Mulane lare niki kula sengetaken. Tapi nek sampean kepengin kepethuk Rizky, janji riyen. Janji. Mungkin nek kepethuk larene sampean bener-bener purun tanggung jawab, mboten mara tangan. Iso. Aku tetep tanggung jawab wong aku tresno barek Rizky kok. Bisa dipercaya kata-katamu? Iso. Salaman. Salaman. Apa kok salaman ambek aku iku? Ngeten, nek pancen sampean kepengin kepanggih kali Rizky, sampean temriki kali Wanto, kula susule larene. Iya. Oh. Jokon. Tak jogone, Mas. Rupane kaya bedes korengen. Bengok-bengok tang kono. Ngono, Mas. Nek sampean gelem tanggung jawab alhamdulillah. Semua perbuatan itu pasti ada hikmahnya, Mas. Ya, sing sabar. Heeh. Ngono ku. Mulai. Kan kepengin adik enggak? Iso kok Niki Mas, monggo. Dek, Wis lali karo aku ta, Mas. lali sing yo apa sih, Dek? Pirang wulan sampean gak nemoni aku. 5 wulan lho Mas sampean gak nemoni aku. Alasan sampean ku diutus bapak ganteni bapak ning kantor. Alasan luar kota mergo ana pekerjaan kantor sing gak iso ditinggalkan. Tak telepon sing jadi meeting lah, luar kota lah dan apalah. Sajane sampean ku niat tanggung jawab sing gak tak. Aku tetep merjuangno sampean, Dek. Ning nyatane keluargaku, bapakku gak ngrestui hubungan awak dhewe wong loro, Dek. Mangkane Mas, mbok eling pertama sampe ngrayu aku ngomong apa? Sampai aku kedadian kaya ngene mergo sampean ngangkat sampean tanggung jawab kondo karo wong tua sampean. Katane sampe kira 7 wulan lho Mas. Isin kita tunggu baru Mas. Aku tetep tresno bareng sampean. Mangkane aku nglakoni tumindak sing koyo ngene, Dek. Iki menurutku dalan siji-sijine ben awak dhewe iso bersatu, Dek. Nek kenyataane sampai 7 wulan sampean lagi gak wani kondo bapak sampean. Gak wani kondo wong tua sampean. Iki anak sampean lho Mas. Kapak-kapakno. Aku tetep berjuang kayak sampean. Piye carane awak dhewe dadi siji? Dek. Dengan sampean bobot koyo ngene, aku bakal matur nang ngene bapak. Muga-muga nanti restui, Dek. Aku gak gelem nampa pongko yang sampean maneh. Saiki tolong ning ngarepku sampean ngomong karo bapak, karo ibu sampean nek sampean tresno karo aku. Lek iki anak sampean, sampean sing gawe aku koyo
karo wong tuamu Tante. Iki janjane iki lha apa iki? Kok tangis-tangisan iki janjane lha apa? Aku melu takon karo awakmu. Heh? Bu, Iki sapa iki? iki pacarku, Bu, Rizky. Pacarmu. Iso. Terus? Nalikane aku pacaran ambek Rizky, Heeh. selama hubungan iki sampean ngerti dhewe bapak yo gak gelem ngrestui aku. Nganti aku duwe tumindak. Saiki Rizky meteng, Bu. Ya Allah lele, apa engko ya kebangetan temen. Ya awakmu kudu duwe tumben sing kaya ngono janjan yo kliru nak, he? Kok nganti arep kok keteni sing kaya ngono ku lho, he? Awakmu pantes ta ya apa? Awakmu tak gedhekno tak sekolahno kok tumindamu sing kaya ngono senak. Awakmu bet karo ora tur raine wong tuwa, he? Gak Bu, bener le. Sing tak jaluk sampean kudu iso ngewangi aku ngrestui, Bu. Hubunganku ambek Rizky, Bu. Iki ngono anakku, Bu, sing nang jero bobotane Rizky, Bu. Iya ya Ngeri ya Rob, aku ngerti atimu ngerti. Tapi tumindamu sing kaya ngono kliru. Yen awakmu temen-temen karo Risi, mbok kandha karo ibu senajan awakmu gak kandha karo bapakmu, mestine awakmu kandha karo ibu. Saumpamane awakmu ya wis rumah tangga, terus duwe anak ditengi wong sing kaya ngono, rasane atimu ya apa? Ya wis ngerti nek abang kudu tanggung jawab. Abang kudu tanggung jawab. Yen saumpamane krungu karo bapak kepiye? Pikir-pikir dhisik. Ngono ta ya apa? Robi, aku krungu nek bocah iki pacarmu. Iya, Pak. Aku tak kepengin kenalan. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Rizky, Bos. Kon mrene butuhmu lapo? Madosi Mas Robi. Nek wis petuk, Kula suni tanggung jawab, Pak. masalah Kula sampun bobo. bobot. Bapakmu pengusaha? Sanes. Lha apa? Yang boten gadah namung tiang tani, Pak. Wong tani. Sawahe ombo juragan Namung guru mereman ten Saben. ngomong terus terang karo wong tuamu masalah perbuatan anakmu, ya. Robi, bapak penuh uang dan harta benda. Balik mulih tak tuku nang tuamu. Pergi. Apun ngoten iki perbuatane yoga jenengan lho, Pak. Lan jenengan niat maringi kula dhuwit tujuane aborsi kula mboten purun. Aku tahu, aku ngerti. Sepira penlangsamu. Cuma kamu mencoreng nama baik karo bapak. Nek sadurunge kon omong terus terang, aku roh mripatku dhewe nek pacaran. Aku ngelani nek kaya ngene bobot di luar nikah. Bobot di luar nikah. Wedok minangka jaringan nek nyah dadine kaya ngene. Wis api-api atiku tak tuku nganggo dhuwit embuh caramu. Sekali lagi langkahkan kakimu. Robi, cukup. Mas, Aja ngono, Pak. Sabar, Pak. Sirep. Mas. Bener omongku awal kae. Sampeyan karo aku gak sederajat. Ora bakal ana wong gak gablek dirabi anake wong sugih bondo dunyane. Aku tetep tanggung jawab deh, aku tresno mare sampean. Restune wong tua penting, Mas. Makanya ojo seneng disino rasa tresnamu karo aku nganti aku kaya ngene. Pak, tolong aku, Bapak. Bapak sudah memilih calon untuk Robi. Gak gembel semacam gini.
Bapak kepingin bahagia anak. Nek anak punya pengusaha hidup istimewa, Bapak bangga. Tapi nek oleh gembel kiri, Pak sampun. Pun diseneni Mas Robi mboten salah, Bu. Nggih. Kula ndodo kesalahan kula, jane kula mboten sederajat kalian jenengan. terima kasih. Andai kata kon iso ngomong kaya ngono, bagus, bagus dan bagus. Kula pamit. Iya. Cukup. Aku pamit. Rizky. Robi, percuma Bapak mengeluarkan uang banyak untuk kamu. Kuliah tak kuliah no. Sampai di mana? Tapi ternyata kau ini mencoreng nama baik Bapak. Pak, aku terus nambah Rizky, Pak. Apa sing dhewe bobot iku Pak anakku, Pak. Aku ngerti. Kon tanggung jawab, tapi Bapak merasa malu. Masuk! Mentolo sampe. Masuk! Makiriyin, Pak. Dewe sing salah. Cukup! Pak. Cukup! Niki anak sampean lho. Aku ngerti. Kok tega mentolo sampean? Hakku iku anak-anakku dhewe. Lho, anak sampean iki pun junjung dhuwur sampean lho. Mbasih berbuat kok ngoten purun tanggung jawab lho. Peduli, aku mau duwe mantu kiri. Lho. Sampeyan nek ngono berarti sampeyan iki duduk wong tuwa sing gak kena diajeni sampeyan iki, Pak. Loh, Lho. orang berharta. Lho, damel napa harta kate sampeyan go mate amene ya. Sing penting wong urip ketunggon duit dan duit bangga. Lho, durung tahu dia iki. Iki jenenge wong tua durhaka. Sampeyan pun ngoten, Pak. Nek kon mentang-mentang kedawan sutang belani, Nggih. wong kiri, pintu terbuka, aku golek buruh pitung kon terus sing dadi duit dan duit. Pak, kula nyambut damel tem niki memang kula ndolek dhuwit, Pak. Tapi nek jeragan koyo sampeyan niki mboten kena diajeni, Pak. Karepmu lha apa? Lho timbangane kula melok sampean, alung kula nututi ning Rizky. Totono gak mbadhok kon. Omonganmu yat gelani kon ya. Yo, juragan besar. Lho lak wingi ah. Nah saiki aku wis ngene iki kate metu. Ya metu. Titenono pokoke. Apa nih? Meneh ben ono celorot teko wetan. Oh nyantet, sentimen balaku nyantet. Pola apa? Lah apa celorot? Nontor muluk na Juanda. Tenono. So, mulai dah. Mulai kakimu. Nandi aku. Minggat. Ya aku melok. Pak, jangan salah ku anak sampe dhewe, Pak. Tapi sampean kok kaya ngono sampe nyambut gawe nyungsang jempal gak karo-karuan dolekno sapa, Pak? Aku ngerti. Cuma kanggo nutup tak tukune njaluk pira wong tuane tak tukune tak tebase. Ya aja pikiran sing kaya ngono ta lah, Pak. Oh, ono tamu. Mangga. Ngomong-ngomongmu. Ruan gesan. Kok sange apa sih? Lah calon besan sih. Calon besan ta iki. Ya iya, Ren. Lho, sing anui anake ya iki omahe. Iya, ya apa lah iki gawane awake dhewe. Kok digawe nek cocok gawe kulupe awake dhewe nginep kene ngono lho. Ngono Le Pak, sang kaca ngono ta lah, Pak iki tamu. Iki aja dihormati. Pakane wedhus, pakane wedhus. Aja ngono ta lah, Pak. Mahal lho iki. Mbah lapane koyo ngono ae. Ayo Lah ditakoni sing rupane gak pokro, rupamu gak mondrok. Yo, ki ngono larang. Nun sewu mbok nun sewu kula ndek tangan kali sampean. Nggih. Sampeyan iki saking pundi? Saking desa. Dados ibu niku Mbak Rizky ngoten ta? Nggih. Wah, nyun ngapunten nggih pun banget-banget. Kata bapake niku soalé. Tapi kula dak drublak mboten krungu. Makane kula ora ngomong banter. Ngapunten enggak ada darah. Aja lungguh kursi. Glani sing kursi ngene aku dilungguhi gak oleh. Iki sofa. Heh, sofa iki. Musuhmu lanang musuh lanang. Mbokmu Hmm. meneng dhisik. Ya, Tak padangane wong iki. Aku wis suwe ngene biasae tawuran gorong tawuran iki pisan. ya ajaren. Ate lha apa kono ning sing klambi?
duwe anak gak gelem mimpin. Nyenengi anake wong wis kedadean sampe kaya ngono gak tanggung jawab. Lah ya, Wong tuwa ngene iki njuk diapakno sih sak temene. Wong urip piye to? Sing penting sugih, duit ya. Nek masalah kumpul mbek kon melarat, aku tambah ketularan. Minggat. Kumpul wong melarat, Lah ketularan melarat aku. ngrumangsani sugih. Loh, sugih, wong kutha. Nek esuk paling tidak sarapane roti semir meteko. Siji karo wong desa, esuk-esuk lho diangan benem kaspe. Tapi sehat. Sugih lho teko endi? badhok roti ku lho asale tekan ndi roti ku. Takonono, cocote nek jawab. Nek iso jawab, engko nek gak iso tampekane karo sandal iki. Cung. Terus wis blos ngono lho. Nek ngomongno masalah wong kota, aku percaya ndelok braimu. Ya jelas. Jas, ku iki ya mbek nyawamu ya larang iki. Ya. Bayaran 140 sombongmu ngelani. Sabar Pak, sabar iki tamu. Cukup. Kok iso Sampeyan minggir dhisik. Gak usah melok-melok. Nek wong desa tak akoni. Wong kutha aja sombong-sombong. Lah apa? Manganmu roti ku asale teko apa? Ya teko tepung, Tepung teko apa? teko beras, Beras teko ndi? pari. Pari teko ndi? Tekan ndi? Tekan Oh, ndi? Ya. Teko ndi? Tuku. Tuku nang ndi? Nang tuku. Kulane teko ndi? Nandure nggo gatung. Tekan draso, gak mungkin cocotmu nandur. Nek wong desa gak nandur pari tak tanduri juwet, cocotmu biru. Nek tak tanduri rawe, begodo goblok. Wis aku gak banyak cincong. Iya toh ya. Kon gak selevel hubungan barek aku, pintu terbuka. Ayo, minggat. Mulai teko omah kene gak apa-apa ning tanggung jawabe delondongmu iki lho. Masalah tanggung jawabku dudu urusanku, urusan anakku. Dia dhewe. Sing nyita anak iki sapa sih? Aku. Tapi sing dewasa urusane dhewe. Wong nyita gak tanggung jawab citaane. Wong ngene iki enak diapakno ya. Ana ae. ana karbit 2 kilo ah. Tak karbite wong iki kok. Tak tuku. Uang. Dengkul. Janggut. Kencet. Mbokmu, Apa? aku ngantemi wong kaya ngene iki nanggung. Uwel-uwelan ngono lho karuan. Duwel-uwelan? Ya aku kepengin ro peno biyen aweh lele bela diri ya. Nek wong melarat iku bondo nekat. Mati gak ninggal donya, nek aku mati donyaku. Gelane cocotmu olehmu ngomong melarat kesugin raimu ah. Masih wong desa kene. Donyaku akeh, genuku nyawamu jek kene. Dangkre. Kecekno iki cocote cek bengoren. Kok tak kebyok karo iki. Ya ngono. Apa kon melok ngomong kene? Kowe padha wedok. Kunci iki baksil penyakit. Mbok. Kula ngapunten pancen bojo kula watek ngaten, gadah darah tinggi, ngapunten. Darah tinggi karane kono dijelok kono pesisan. Nggih pancen sing salah pancen yoga kula, tapi jaga yoga kula pimpin kok kan tanggung jawab. Gak ada darah tinggi. Bapak ini gak ada darah tinggi ya? Nggih, gak ada darah. Sampai jeli paculun kencete lah mboten ringgi pun mudun. Ngapunten Kang Katam. Ya apa saking bapak niku watake ngoten. Gelem tanggung jawab, gak gelem tanggung jawab. Ngono. Iya. Apa wae dhewe pasrah muleh? Apa anake digoleki ngono ketemu nggo dalan dipeting ae anake iku. Aja ngurus wong ngene iki. Ya. Gak wurung awak dhewe rene ya gak kepethuk wonge. Ya. Gak kepethuk sing berbuat. Ya. Sing penting anake ayo dideleki nyelapetno anake. Ngono ah. Kere, aku muleh. Gak pamit ambek kon. Ngapunten nggih, Mbok. Mangkel aku. Nyawamu mbek kursi lho larang kursi. Iku rumasane kursine sapa Kursine panitia goblok. Wis seru takon. Pernah aku belani keplok-keplok ya. Wong soge.
Soge nggo kene ndukure genjot. Menesuk mulai kulaan petik. Tak sumet juragan besar. Bakul petik esuk-esuk ya telek lantung wis diramut. Wis, aja ngereken bedas-bedas ae mulai. Aku mulai gak pamit. Kon mulih, Banda. Ngapunten lho, Mbok. Ngapunten nggih. Yo. Ayo mulai. Ya Allah, Pak, sampeyan Rasane Sing rasane matamu ku. soge ngomong mata-mata gak iso mripat ngono. Sing dadi duit dan duit. Wis rambutmu sing ndukur kaya tarakane petik. Nyek. Rambutmu don. Warnane abang ijo koyo lupis. Model Iki siji iki legiyu. modern. Legiyu. Kaya sing kintir nggo sanding kali kuning-kuning iki kok. Gacok iki. Mulih. Ngerasane awas kok. Engko nek mulih gale bareng aku. Lah yo se Pak, sampeyan kok duwat sing kaya ngono. Sampeyan gak kesana arep ya apa? Mestine ditata ya ditata sing kena-kena. Sing salah ku anak awak dhewe, Pak. Kok Ngene lho, Bu. sampeyan kok kepiye? Jane aku mesakno karo Robi. Ning aku wis omong-omongan paten. Lho, ambek Pak Ucok. Anake wayu jang tak olehno Robi. Lho. Dek jang tak tender sing gedhe, proyek sing gedhe. Lho, kok badine sahame aku melok ngrasano ngono lho. Sampeyan dipikiran kaya ngono salah, Pak. Iku anake wong sing ditengi ku anake wong. Sampeyan ndak sampeyan ndek anak wedok, ditengi wong tergak tanggung jawab. Piye rasane ati sampeyan? Cukup. Ayo, masuk. Kok tuturane karo Umpama ngerti lek kedadiane kaya ngene. Aku ora bakal gelem. Ning teko omahe nyatane Mas Robi gak gelem tanggung jawab karo arek iki. Aku gelem tanggung jawab, Dek. Tanggung jawab model ya apa, Mas? Aku dilokno wong tua sampean meneng ae. Kudu ndelok sampean tresno karo aku, tolong pertahanno aku, Mas. Aku tetep njaluk restu nang gone wong tuaku. Piye carane aku ambek sampean iso bebojoan? Ning gak iso keras, Dek. Aku musuh karo wong tuaku. Sampai arek iki lae. Sampai wong tuaku dinyek tangga teparo. Mas, senajan aku wong gak duwe ning aku duwe harga diri, Mas. Yo iki Mas gara-gara cintaku terlalu buta karo sampean. Kudune mahkota sing tak serahno waktu awake menikah, tapi nyatane aku tak pasrahno awal. Ngerti kedadiane koyo ngene ora sudi aku nglakoni, Mas. Dek, kapan-kapan kene nglakoni tumindak sing koyo ngene. Aku dhewe selaku penanggung jawab iki, Dek. Aku tetep tanggung jawab. Piye carane? Piye akale bapak iki iso ngrestoni aku, Dek, ambek sampean. Rungokno aku. Aku isi didelok tanggoku lho, Mas. Yo, Dek, wis. Kondisi sampean iki bobot, Dek. Kesehatan sampean iki rentan. Sing tak jaluk, tolong jaga kesehatan sampean. Aku tak berusaha golek simpantine bapak. Piye carane ben iso ngrestui aku ambek sampean, Dek? Mbok piye carane aku tetep tanggung jawab. Janji, Janji, Dek. janji. Temenan. Aku gak mbocok. Tanteni janji sampean karo aku, Mas. Imen tolong tepatono janjine sampean iki. Wis isin Mas, aku wis gak sekolah gara-gara bobot aku koyo ngene. Aku tak mulih. Sampean sing hati-hati ya, Dek ya.
aku titip anake kene. Tak mulai ya, Mas. Piye carane? Aku kudu iso bobojoan barek Rizky. Oh, piye carane? Nek sekirane dihalus gak kenek, berarti aku kudu nekat karo wong tua aku dhewe. Iya. Dek. Sing hati-hati ya, Dek. Jogoon kandunganmu ya, Dek ya. Duwe bojo situ wis rupane morat marit. Kaele ya apa banci. Dek, ngene iki bojoku apa? Rasane aku ya kon. Ora kok. Aja ngrasani lho. Ora. Kok tak tewapuki penceng. Masalah rek. Mangmulo. Apa? Ngene iki. Sopo elek? Pancen wis tuwek. Biyen aku jek enom ya ayu. Lah, gurung ronom-nomane. Tambah nemen. Ngene lho, Mbokmu. Apa? Awak iki urip nggo desa, duwe anak ya kaya ngono pisan. Nek ngrungokno gunemane tangga aku lho kaya minggat-minggato. Aja ngrungokno omonge tangga. Lho. Tangga iku kadang-kadang ngelam, kadang-kadang ya nggunem. Nek nggunem apik, ngguneme mesti elek. Ngono lho. Aku lho wis ngerti. Nek tangga iku ibarate kembang dilem. Dikeki ya dilem, nek gak dikeki ya digunem. Ya. Iya, Kang. Ya, terus ya apa maneh nyatane awak dhewe ya kebobohan kewirangan. Mamula tak gak kaya anak lanang. Duwe anak wedok ya ngono iku nek nyanyo. Tak wurungo ya wong gerang. Anakmu iku biyen niru awakmu. Nah lha apa? Umpamane niru aku ya gak iso kaya ngono. Nek niru, Niru awakmu ya iso kaya ngono. terus nek niru peno, Niru aku ya gak iso kaya ngono. ya gak arep sing lanang. Sopo sapi? Pedet. Kancamu ta? Terus apa maneh ya arek-arek ngono iku. Aja dijarasan-rasan ae. Oh, gak. Lho, Nduk. Lapo sih, Nduk? Lho gua Nunggu kene. kene Aja perembak-perembak. aja nangis. Garakno aku nangis. Iya. Lilakno aku tak bunuh diri ya, Bu. Lah. Kon iku lho. Cilik dingoni sampai gede. Gletak-gletak marane barang. Sampai kaya ngene apa ya tanggung jawab calon bojomu. Dajal. Rupamu ayu, Nduk. Kaya ditolarang lah ya ngono. Mang mula ta. Alah, Nduk, kebangetan bona. Arek situ rupamu ayu. Kok sampe duwe kaya kene iki kelakuanmu. Kok gak mikir. Delok ta. Samono kae arek ayu-ayu kan ana sing meteng belas. Nggo jelak kaya ngono situ kan ana sing meteng. Satakon dengok titik ae kaya peluntu lho, Dok. Kon dulinan apane sih kok sokat kaya ngene jajal. Kon dulinan apane? Kaya sampean karo bapak biyen dadi aku ya padha ngono kuwi kok, Mas. Tapi aku karo bapakmu biyen nikah, Nduk, nikah. Kon kebacut. Timbang aku nggawe wirang sampean aku tak bunuh diri ya. Aja,
Dosa. Timbang sampe diecek karo tonggo iki sing gara-gara aku. Wis resiko nak, wis resiko. Makanya tadi wong wedok ya nak, aku tak kandhani. Kok biyen iku kemi, teliti, hati-hati nak. Mbok, So, bapak pisan. Iya, apa nduk? Aku nang kene wis sisih. Petuk Mas Robi mau janji. karepmu sapa? Karepmu. Mau njaluk tolong bapak aku malah dikongkon aborsi. Ngenteni lair anakku, Mbok. So, karena lahir anakmu nak. Aku tangan luar Jawa ya, Mbok. Apa? Aku tangan luar Jawa, Pak. Kon kate melok nyambut gawe nang luar negeri. Ya luar Jawa ya, Pak, luar negeri kadua. Tapi kadaamu kaya ngene, Nduk. Ya arek iki wis lair, Pak. Aku titip sampean karo Mbok. Nek kon nang cabang bayi iki lahir, anakmu kok tetep aku. Kon budal nyambut gawe. Aku tak golek duit, Mbok. Kan jagakno Mas Robi. Ketok ayo gak tanggung jawab. Laksa kaya ngono sih. Sawise kon kaya ngene kan dhek gak tanggung jawab nak. Iki ya apa? Walah. Kalau ya Mbok ini Oleh kon anakku nak. Senajan dikaya ngapa wong tuwa iki gak tega. Mbok, So, aku pegel mau mlaku waduh, Mbok. Aku tak ngaso ya, Mbok. so. Gegerku lara, Mbok. Lho, mbakmu Enggak, Pak, kemeng tau, Pak. Kemeng. Ya, Biasa Mama. wong peteng jarene. yang ngene iki. Walah, Nduk. Dosa apa sing mbok lakoni kok kon saiki nyangga wirang sing kaya ngono. Walah, mbokmu. Gak tega aku. Aku nek eling anakmu kaya ngene riwayate awak dhewe gak kaya ngono. Coba lo belok nangis. Sapa wonge duwe anak situ ayu rupane. Terus saiki ngomake iki padha mbek wirang. Tapi nek direwaki kaya ngene terus kan putus e mbokmu. Saiki ngene kan. Iya. Ngenteni putune dhewe lahir. Kon anake terus lahir. Anakmu ben budal nyambut gawe. Anake ayo diopeni setemen. Ayo ditongakno anakmu ning lairno kan apa-apa. Ya ampe ayo njaluk sepuro mbok menawa biyen aku tau nglakoni dosa karo Beno mbokmu. Ya ayo. Kene, lungguh kene. Bapakmu mana ndi? Bapakmu iku nok mburi ae. Lapor. Coba kene enggak? Sang. Aku heran delok ibumu dina iki, Mang. Apa, Pak? Macake iki lho kaya ibu-ibu muslimat adakno. Lho. Ngono iki ya madakno bojone ta lah. Oh iya. Engko aku ayu-ayu disir wong lanang-lanang ngarep kok sampean lak ya. Lho, lah kuno apa tak idek cengelmu kono sampe di. Wah aku kon awakmu dilirik wong aku hontok-hontok adake. Oh, kandhane kok. Awakmu tak pasrahi persiapane pernikahanne anak iki wis siap kabeh ta durung? Wis, Pak, wis beres kabeh. Kuade, catering. Gedung-gedung wis mbok booking. Wis kabeh.
apes pokoke beres. Nduk, Marsha. Awakmu kate rapi, Nduk. Lah seneng ya jeren atimu, Nduk. Nggih. Seneng ta, Nduk? Nggih. Aja ngomong getok ta, Nduk, tambah ana titik-titik ngono. Nduk. Ditakoki bapak kok jawab mek nggih tok mbok ditambahno liyane ngono lho, Nduk. Awakmu ku sumpek ngono tangane bapakmu iki. Aku kuwatir dengan jawabanmu sesingkat iku mbek menawa awakmu cara ngono keberatan tak nikahno iki. Iya, engko ya ngomong, sama nek kon gak seneng ya ngomong. Lah ana tamu, Bu. Pak, ana daya, monggo. Oh, monggo. Monggo, sampe mlebet. Monggo. Pak Dayat. Gimana kabar sampean, Pak? Baik, baik. Dengan kedatangan sampean ke sini, Pak. Apakah kerjasama kita ada yang keliru, Pak? Kok sehingga panjenengan kok datang ke sini? Enggak ada sama sekali. Oh, Aku enggak. ingin memperkenalkan anakku. Ini Oh, Robby. iya. Nah, ini bagus. Ini anak sampean. Iya. Sing bakalnya dijodokno ambek anakku. Ya oke. Cocok. Anak sampean ganteng ya. Pak, jarke kok guyu-guyu sih, Pak. Iki nduk calone bojomu. Kira-kira lah pas ambek awakmu. Seneng nak? Gelem aku, Mak, ganteng. Anakku arek wong ganteng tibae. Jane niru bapak. Ngapunten, Mas. Nggih. Terus pundi? Wonten keperluan apa sehingga jenengan kok datang ke rumah saya, Pak? Saya datang kemari, Bapak pernah janji sama saya, Iya. saya akan diberikan tender yang begitu Betul. banyak dan gede uangnya. Iya. Dengan catatan Bapak akan menjodohkan anaknya dengan anak saya. Dan ini sudah kita sepakati, Pak. Rob, kon kok ngelamun sele? Bapak rene ngejak awakmu mung jebule, kowe bakal tak jodohake marang si anake Pak Ucok iki. Nah, Ngono lho. bener nak, bener. Pak, sampean mana ngomong jari ngurusi kerjaan nang ome Pak Ucok, mangkane aku gelem. Dadak nang kene aku kate sampean jodohno. Aku iki wis duwe calon, Pak. Yo Rizky iku, Pak. Iki anak wong pengusaha, wong sugih. Latar belakangnya istimewa uripmu le. Nek kon nuruti rezeki wah, dadi tidurmu di bawah jembatan iso lah wis. Pak, aku wis ngempet nang jerone atiku, Pak. Kapak-kapakno, aku kudu rabi ambek Rizky, Pak. Lek sampean gak nuruti aku mending bunuh diri ya, Pak. Aja mirangno bapak. Nek kon gelem nduweni bojone anak Pak Ucok, bapak bakal oleh tender sing gedhe. Tegese sampean luwe milih pondok donya timbang anak sampean. Lho, kate ya apa Timbang maneh? kebahagiaan dari sampean. Kate ya apa maneh? Pak, Kok matek-matek? ayo, Pak. Luwe abot pondok donya ta timbang nyawaku, Pak. Aku tetep seneng ambek Rizky, Pak. Mau ambek arek wedok iku, Pak. Ngapunten saderengipun Pak Ucok. Iya, Pak Dayat. Gimana? Panjenengan kepirang piyambak betul-betul nggak mau kita jodohkan sama anak sampean. Pak Dayat. Baik. Apakah sebelumnya anaknya belum dikasih tahu kalau mau dijodohkan dengan anak saya? Hah? Ya sudah, tapi gimana? Pak Dayat, Baik. sampai niki wong tua. Ya toh? Ibaratnya sing digugul lambene. Sampai ngomong neng ngarep bahwa sampean njaluk ngrepong njaluk tender nang aku dengan catatan anak sampean bakal sampean jodoh anak ambek anak. Ning nyatane anak sampean gak gelem ambek anakku. Mulai sekarang Pak, Ya, putus hubungan saya tak akan minta lagi tender sama Bapak. Aku mohon pamit, mau pulang. masalah tender nggak jadi apa. Tapi rasa malu saya ini yang perlu diperhitungkan, Pak Dayat. Pak Ucok mohon kesadaran dan maaf sebelumnya. Ya, memang saya nggak sengaja membuat kecewa Bapak Ucok, tapi ternyata yang bersangkutan tidak mau, Pak. Oke, baik. Mulai detik ini dan saat ini putus hubungan dengan saya. Baik, pulang. Tapi ingat, Iya. ingat ya, Bapak pernah membuat hati saya luka. Oke? Ikut terserah Pak Ucok. Oke, silakan pulang. Pak, Marsha, ya Bu, ada apa Bu? terus ya apa? Dhewek iki digawe wirang, Pak. Ojo kuwatir. Awak dhewe iki ibarate wong sugih.
Mateni wong sito loro awak dhewe gak kesulitan, ya. Pokoke Aja Pak kuwatir. ya. Aku gak lega gak lilo paten ana jenenge Robi, Pak. Aku yo gak lega gak mangkel atiku. Kon sing sabar ya, Nduk, urung rabi. Mangkane dadi wong wedok aja sing nemen-nemen polahe. Lho iki. Kebeneran awakmu teko rene. Tanpa tak undang awakmu wis gemeruduk teko kene. Ana gawene apa? Pak, Ya. terus terang ae aku ngomong barek sampean. Ya terus Kepengin penggawean sing biasae, cilike gepuki wong, gedene mateni wong. dadi kaya ngono sing mbok karepno, mapan kebeneran. Iki ana proyek gede kanggo awakmu lan kanca kancamu. Pak, Ya, proyek sing ya apa iki, Pak? aku tas ae diwirang-wirang nambek pawongan uga rekan bisnisku. Ya toh? Nek awakmu iso nyelesekno masalah iki perkara dhuwit gampang. Sampeyan ngomong perkara dhuwit gampang. Heeh. Iki jelas paten pinaten, Pak. Lah, bener to. Buruane upahe kudu gedhe, Pak. Aja kuwatir perkara dhuwit. Lek awakmu iso mateni pawongan sing jenenge Dayat lan Robi, aja kuwatir njaluk pira tak kei. Sementara iki, Pak, persekotae 1 juta. Aja kuwatir, wis tak siapno. Iki sebagai perskot. Lek penggaweanmu wis beres, tak tambahi lewat transfer. Wong loro pira? Loh, biasae 250. Perkara dhuwit tahu tak aku hitung-hitungan ambek awakmu. Lek pokok sing penting pekerjaanmu beres, dhuwit gampang. Tak kirim lewat transfer kena tunai kena. Ngomong eleke dhisik. Kira mateni wong. Sampai dhewe kecekel, sing nanggung keluargane dhewe sapa? Takokno pisan. Pak, arek-arek iki mah ngomong. Saumpama aku mateni wong, Ya, sampai ana kecekelku, sing tanggung jawab nang keluarga sapa, Pak? itu pertanyaan bodoh kanggomu. Ngerti kon? Kenapa aku kok ngekei tanggung jawab nang awakmu? Awakmu cara kerjanya kudu sing licin, sing bersih, ojo nganti meninggalkan jejak utawa barang bukti bahwa kamu semua dan teman-temanmu yang melaksanakan. Lah yo ngono diatur sing resik. Goblok. Goblok. Pak, Ya. gak kesuwen sapa wis mang jenenge, Pak? Pawongan sing jenenge Dayat, gak kepethuk Dayat sing jenenge Robi paten ana pisan. Pak, Ya. Ya. Haha iki piye-piye ayo rene le. Apa? Ngomong apa kon? Mateni wong loro, Pak. Heeh. Iki kabahe wong 5. Heeh. Upah kudu jelas, Pak. Tak kandhani. Kon njaluk pira aku lak ngomong njaluk pira tak bayar. Pimpinamu wis njaluk perskot dhisik sementara perskot. Kerjaan beres lunas. Ngono, Pak ya? Iya. 2 M, Pak. Hah? 2 M. Aja cacak kok 2 M. Kon njaluk 4 M tak bayar selagi ini selesai. Selesai bayar, Pak ya? Oke. Oke, beres, Pak. Sip. Tunggu kabar dari kami. Oke. Kerjakan. Nek gak cocok, tugel gulumu, Pak. Lho kon kok malah wani ambek aku? Wani, Pak. Sing bayar awakmu iki aku. Iki urusane nyawa, Pak. Urusane nyawa. Iya, iya. Repot pancen musuh mafia amatir ngene iki. Hah? Iya. Pak, Ojo buka-buka. Aturan sing apik. ya. Lah yo ngono. Ah, bener tuwa tapi neges iki. Ya, Iki aja dado, iki mlayune wis gak iso banter. Bener, Pak. Heeh. Tak kon ngintip bahkan nginceng-nginceng tok ngene, Pak. Ya Pak, cocok. tunggu kabar matinya Dayat. Laksanakan. Ayo. Lho, Bu, Ya apa, Pak? kabeh penjalakmu wis tak turuti. Aku wis ngongkon anak buahku tak kongkon mateni Dayat lan anake sing jeneng Robi. Beres. Mulai ku, ayo dintani kabar to kok arek.
Mas Yanto. Iki sampean wis wani nrimo penggawean teko Pauco. Gak demen-demen lho iki, Mas. Iya. Aku sing gak mudeng sampai bingung pikir aku gara-gara Mail iki mang lho. Njaluk 2 miliar. Tapi anjane sembarang iku kudu digenano nduk ngarep, Mas. Lek gak digenano nduk ngarep, sampe ono blesete. Wah, ae dhewe sok gak karu-karuan. Nah, Iya bener. Bisa juga omonganmu. Biasae nek gak salah iku dalan kene iki rame. Kok dungaren sepi? koyokane pendukung. Wis kene Mas. Ya apa? Ya apa? Dibagi tugase dhewe. Ana sing bagian nyegat, ana sing bagian ngintai, ana sing bagian eksekusi. Oh ngono. Aku bagian nyawang teko doan. Loh, lah kok iso bagian nyaman teko doan? Aku lagi iso mlayu. Oh iya. Iya, mergane wis sampeyan iku wis rada tuwek, tapi sampeyan nek mbacok mateni sik mentolo ya. Tapi kaya kanca-kanca tanpa ono aku gagal terus. Oh bener. Bener gak? Bener. Tapi nek ono aku mesti sukses. Bener sampeyan gak iso mlayu. Nek masalah mbacok celok gulu pedhot jelas sampeyan mentolo. Iya. Terus rendang. Lendang. Ayo, minggiro kabeh be ana wong liwat. Nyuwun sewu mas-mas sedaya. Saja kok rundingan penting rundingan apa? Masalah bisnis, Pak. Masalah bisnis, masalah duit dan duit. Oh, nggih. Pancene tiyang gesang tanpa punya uang hampa. Ya. Lah, Kang ngono sampean mang jange tujuane nanti iki? kula badhe teng ponakan kula. Ponakan. Sik durung kenalan sampean jenenge sapa? Kula Pak Hidayat. Hidayat. Pak Hidayat, pengusaha jelas sih. Nggih. Sing jelas sampean iki duwe anak sing jenenge Robi. Iya. Pak, aku butuh duit, Pak. Sampean gawe duit ta? Paribasane 50.000 wae, Pak. Nek saiki aku gak nyekel, nek sampean gelem nang omahku, kok tak gawe dhuwit kabeh. Teman-teman, hajar! Pak, mboten napa-napa ta? Geger kula lara dijuwejek iki Mang Ndo. Kok saged niku wau. Ketang-ketang ana sampeyan. Nggih niku ajenge jalan-jalan lah kok. Jeneng sampean sapa? Kula Heeh. Nana, Pak. Oh, Nduk, Nana. Kaya-kaya Pak D ndek kautangan budi karo sampean. Iya to ya. Nek saiki aku gak nyekel apa-apa. Sampean nanggone Jalan Mawar nomor 28 nanggone Pak Hidayat, sampean butuh apa ae? Engko tak tukokne bisa nek karo duwe wong tuwa karo wong tuwa sampean gak apa-apa. Wong tuwa jen duwe. Kula mboten gadah wong tuwa, Pak. Gandhe wong tuwa. Mboten. Walah, Nduk. Sabar, Nduk yo. Pancene lelakone wong urip dhewe-dhewe, Nduk. Dadi sampean iki gak duwe wong tuwa lanang wedok. Mboten, kula kalih Mbak. Nduk, Nana. Bapak kaya kedotok alu lanang bebasane. Najan kok kowe dudu anakku. Nek jroning batine bapak welas marang kowe. Mula mesine Pak D sing pungkasan. Aja nganti suwen tak ranti ning omah. Mbahmu jak nang omah. Nangane Pak Hidayat ngomong terus terang, aku mari lulung wonge, aku jangan dikei hadiah. Mboten
usah repot-repot mboten napa-napa, Pak. Duh, wong urip nek ditulung wong iku wajibe kudu matur nuwun. Ora ketang wajib iso ngene iku ya. Ya wis mulya disitu. Nggih pun, Pak. Ajeng. Aja nangis, Duk. Nggih. Monggo. Iya, iya. Kaya-kaya nyambung. Kaya-kaya nyambung. Saumpama anakku si Robi tak dudukne marang Rizki, mestine ya sakmono kuwi. Ning aku kok ora tega. Walah tak tututane. Riwariwi tok pegel. Mbah, Kon dino. Kariku Lapo? Kon lemang lapo? aku mang mari nulungi wong, kate nang pasar ono wong digepuki tak tulungi. Lah terus? Lah aku nggak kabar iku apik gawe sampean. Oh, kabar apa? Aku kate dikai hadiah. Kate dikai hadiah. Lho, gak ngono lomba apa awakmu menang ta? Gepuki preman. Oh, gepuki Iya, preman. pinter ya aku ya. Pinter ya. Awak sauceng ngene gepuki preman. Cak wong-wong ta. Iya nak, iya. Yo. Kon putuku. Wong dagingmu lemese ngono. Lho tapi aku nek ngaplok iso banter, Mbok. Iya ta? Iya. Anjene tau dijunduki jelungu. Ya Kon apa? diwurui sapa sih nak? Sik takoni. Putuku kok wurui ta? Oh, Kak, biyen jare pean iku atlet kungfu. Iya. Tapi iki wis tuwek nak meh kurang 2 tahun lho umur kowe 70 wis gak ngono-ngono anakku. Lah iya lah aku nurun pean sih. Iya. Ngene lho, Nduk. Awakmu iku arek wedok. Putune mbah siji-sijine. Aja klutusan ae. Arek lanang saiki nek ana arek ayu cangkeme kaya iku lho semprite wasite poli. Lah kan aku iso kungfu kaya embok dadi aman. Oh iya lali ya. Arek iki nek iso mencah iku lali ya. Iya aku biyen guru kungfu. Iya iki guru. Apa Guru. Ben iku ya ngono ya apa sih? guru ta guru. Terus awakmu ngomong oleh hadiah, jare mari nulungi, ngepuki bandit-bandit. Hadiahane apa? Karo iku mang jare wong ngene. Kan aku ditakoki sih duwe wong tua ta gak? Aku jawab aku ambek Mbak. Ojo nangis kan. Jangan nangis. Kok nereng mbokmu ta? Iya, Mbak. Tapi iku mang aku digongon ngene. Ojo nangis ya ngomong. Merono ambek Mbak gak apa-apa kok tak kei hadiah. Lah, Tapi awakmu dikai alamate. dikai, Mbak. Karena dikai alamate mbokmu. Awakmu sih gak alamate wong sing kok tulungi ku mang. Iya nang Jalan Mawar nomor 22 jenenge Pak Yusuf Hidayat. Gak salah wong sing duwe perusahaan gede iku Pendo. Loh iya tambah. Iku wong sugih nak. Mbokmu, Dok, popok dorong kok menawa iki rezekimu karo uripe mbokmu ya mbak iki iso mulya. Ya ayo narono njaluk bantuan kok menawa ngono lho. Ya wis ayo Mbak ya Ron. Ayo mbokmu cocok nangis ae.
endi? Aku melayu liwat endi? Kula pun dikebuhi juragan, kula mboten nyolong. Kula mboten nyolong. Bapak saya ngudo kula. Kula mboten ngudo bapak. Mboten. Jajan. Ya, masalah wong nggawa jajan kok sampe rutus sing ndondok. Joko. Kula mboten nyolong. Kula lesu, Pak. Oh, alah mbokmu. Kula lesu, Pak. Lah iya, wis suwe gak nang kali Padang bengi iki mah kok ngersul tok aku. Jajanmu dijokoki Nek. Kejokokan, Mbak. Aku ya pengen itu, Mbak. Sabar. Tak kandhani ya Nek. Ini ya. Aja kaget. Aja lara atimu. Iki sak temene wong tuamu wedok. Ibu napa? Yaiku ibumu. Ya Allah, ya Apa salahku ya Allah? kok ana nasib sing kaya ngene. Kowe lali ambek aku, Dik. Aku ngopi, Dik. Sabar dong. Sabar Jenengan iki sinten? Aku wong tuane anakku Rizky, Nak. Kowe sapa? Saderenge kula nyuwun pangapunten. Nalikane Rizky samenika pacaran kali kula nganti bobot. Kula patosi nang pundi-pundi mboten ketemu dadak kaya ngene. Apa? Pikiran. Dadi awakmu sing ngepokal gawe anakku sampe kaya ngene. Dupe aku wong desa. Dupe aku wong ora duwe. Nyetani anakku senajan ayu rupane. Kata tole. Sawajare panjenengan enten mangkel kali kula, tapi kula tanggung jawab, Pak. Kula tanggung jawab. Totono tanggung jawabmu. Anakmu iki anakmu. Anak Rizky, putuku. Nanti anakku edan gara-garane kowe. Ngajeng awakmu gelem tanggung jawab. Masalah anakku lan putuku. Totono karo wong kampung kene. Bapak iki wilang lah, bapakmu nah, bapakmu. Iki wong tuamu dong. Sepurane saya keona. Pak. Kapan-kapan aku gak iso ninggalno Rizky, Pak. Rizky katane kaya ngene, Pak.
Bapak sadar nek sing kok senengi Rizki nanging anake sampe kaya ngono. Hah? Aku ndira 11, ora ono siji loro ana dalan sing nulungi bapak. Ya anakmu apa aku ora ngerti nek iku putuku. Mbak, iku wong sing tak tulungi, Mbak. Iku mbahmu, Nduk. Mbahmu. Iki bapakmu. Nggih, sedaya kala wau sampun kelampan, kula diatur sing apik lan Rizki gon nang rumah sakit sampai waras. Siapa? Dik tresno temen. Engko nek wis waras ya tetep tak rabekno. Tak rame-ramekno nanggap ludruk Putri Wijaya. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya. Pasugatan saking kita arupi seni ludruk Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih ing sanes wedal. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur